Sumangga nyelak ing sasana kita pirsani Maisa Budaya ada tari rambok Singo Barong tanding bersama Grow Audio. Pak ayo dah. Gebiar busanane sorae motor rubuh orang suku muruk saya tidak ditulodo budale Maisa Budaya. Ayo lo di kepenangan asik Grow Audio lagi bayayan. Ayo esek-esek. Budale Prawadya Bala
yen awan ora doyan mangan mung klisikan yen dalutan bisa turu kataran pinarak Mas Monyet kalian kanca-kanca tansah mikirake sliramu wis suwe pisan nembe saiki ketemu lagi wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi gentayangan yen awan radoyan mangan mung klisikan yen dalutan bisa turu amung tansah amikirake sliramu wis suwe pisah dadi saiki ketemu eloke wong ayu nyedak aku timen mari kangen katon sliramu sumandi wah iya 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 Maheso Alon Loman iki celenge Alon Man celenge metu man sapa man iki man Pak Didi iki iya iki mau terus kepriye wis penak man wis bleset oh iki celenge rada alot to poel man iki celenge alot banget oh iya iya oh iya iya celeng kok bagusnya kaya mangkene iki celeng ngendi to celeng ngendi lho katon abang branang ana sak sising jagat kulon weh sapa kae sapa kae para satria-satria maesaning budaya ya
Ayo. Ja. Oh. Lah, ayo kono. Yo. Sira padha sing kelas padha. Padha sing ati-ati kira para satriya. Sira aja nadak kala mangsa ya iki Sang Prabu kala Sregi. Kang samangke toko jol sajroning alun-alun kang badhe amboyong dening Dewi Sangga Langit Waduh. Ayo siji koko siji yo tanggak dak lipa pomake yo rasa banter wae iya kono wae yo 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 yo
mande sego pate mande kulupane akeh mande pokok ora merasa lutu lah iya sego pate Mas Utris anu pupuan ayo apa iki Yo, oh, yo, oh, iya. Ayo, boyo ingera, os. Yo, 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 yo. Yo tilik-tilik ning semarane tekan. Jajale kok jajale. Ayo, rada banter ae. Ayo kok. Iki lho, Lah, tambah digero. Iki lho. Ya ngono, ya ngono. Ayo. Oh. Yo, yo. Jajale to. Ngene iki lho. Seneng yo ngene iki lho. Iya. Ayo lho Pakmu. Pokoke pangkapan iki. Ya ngono, ya ngono. Ayo ger. Yo, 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 yo. Ayo wes entek. La. Ayo Ron. Iya, ayo. Breges Ron. Ayo Ron. Breges Ron. Allah. Oh. Ayo Ron, abang Ron. Yo. Ayo, ayo. Boleh. Sik rasa ger. Kayu terabis ini sakit ger. Lho. Run. Ayo. Mas Kirun. Ayo Run, ayo Run. Brenges Run, brenges Run. Ora wani brenges opo. Peteng masih peteng. Yo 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 yo
Ayo ger, ayo ger, ayo ger. Maju kabeh ger. Maju kabeh ger. Oh. Ayo. Sing ngendang sapa Dut? Mas Bambang. Ojo Mas Dut wis putu. Mas Bambang. Bang. Bambang. Apa? Ayo. Apa? Mas. Ayo. Ayo telok ger. Yo. Pas noraine ger. Bakayin. Royon ger. Ora wedi. Ojo. Yo tapani yo. Ojo. Ayo. Apa bakayin? Yo. Tumbang, ayo dikeroyok lah. Wes kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya wes kepara nyata para wadya amang saning jurit tumandang makarya ambabar seni mahesa budaya cancut tali wanda ambangun budaya. Wes kepara ya sugeng tidak kapal matur nuwun para